goleki aku to? Iya. Kak. Yo helah lah kok menggok kene. Mau ase kelegan. Piye to, Kat? Iki lek tuku gawe dhuwit lho. Sik nang kene sik. Ya Allah, Kat. Kowe suwi ra ketemu aku, ya toh? Ada Mbak Indah. Apa? Jajan toh? Iya. Mau. Iso untung pra. Mbak Mbak Narti dia Mbak ngamar. Mbak Narti ki sapa? Tonggo. Ya, nyapa mereka? Sikale diketok. Astagfirullahaladzim. Tiga sandung tiba ngamar ning Asia. Aisyah. Gula, bukan es. Oh lah kuwi lho. Malah gula lah Lah ya kuwi lho, kuwi contoh dienggo kowe. Lah kowe iki piye kok kowe malah ya ngombe gula ngono kuwi? Nek terus diketok to Mbak, kuwi omonge ra iso mlaku. Emang kok ayu gawe lipstik, gawe alis, sapa sing marai dandan? Aku dhewe. Tenan apik. Ya Allah, gek Ya Mbak, wong sing nunggu Mbak sapa kuwi? Anake wedoke. Kok iso sampe diketok ya? Apa Lah lho? gula. Gulane dhuwur. Heeh. Lah kowe ra wedi ngono iki? Mbak angel kok wonge omongane angel. Ya kaya kowe. Kamu nyerai lho. Kok ndorong ning omah bingung ning arep ning mburi, ning arep ning mburi. Lah terahno ya lara ya kowe wong bingung jajal kowe dhewe lek lara, kaya pusing kowe mikir. Ayo, kok ndorong ora gelem, Mbak. Ora kerasan Mbak Narti ta lho, sak suwenane. Mbak, kowe iki lho. Mbok ndorong apa piye? Ning arep ning mburi urung nyerai. Kowe iki lho domonge atek ora kenek. Wong tuwek piye kowe iki aku yo. Mbok seneni ngono. Gek mbok seneni ngono dhek ngrungokne apa ora? Ya Allah. Malah plorak. Kowe kuwi piye karepmu? Plorak apa sing kok plorok ya? Manut apa lek diomongi ngono. Ora gelem lho Mbak, kok ndorong ora plek ora gelem wis bingung. Omahe Mbak Narti ki ngendimu to? Ngarepe lho. Oh, alah sing pojokan arep dalan anu mlebu gang kuwi to. Ngarep mah kowe tan ngarepe mbok te marmi. Ya ngarepe mbok marmi to. Roh aku madhep rene to omahe sing gane wonge lungguh nang ngarepan apa, Duk? Iya. Lah iya, kata omongi kowe barang ya aja ngombe gula ae, kurang ngono lekmu ngombe es teh pocang apa lekmu ngomong es apa? Poci. Es poci apa es pocong? Lah ya aja. Lah kuwi anu to Mbak Narti terus bareng ora sadar semaput. Ya Allah. Gek terus piye lho, Kat? Wis sadar ceritane. Oh, saiki wis sadar to. Sik Kat. Ning tingkat dhuwur kono lho, Mbak. Asia manggone. Oh, nang Aisyah. Heeh. Heeh. Gek iki aku jajane siji-siji ae ya. Iki engko awakmu siji, aku siji ya. Ning Asia, Mbak, ngamar ning Asia. Lah wis mbok gawane apa? Kiwa dae. Tapi wis mbok buka. Wis ning Asia, Mbak. Iki masangmu kok akeh men Kat? Gak luwe. Terus suwun ning ngamar ning Asia lho, Mbak. Yo, gek ngendang ngono lho, aja kok nyeneni tok. Nyeneni ra ngendangi nyapo. Yo ngendangi ndongakne ngono lho. Ya. Piye Mbak ngono terus gawe coba Apa? mulai kapan kuwi? Yo paling sok ben ya. Setu. Yo, setu. Sesuk ya. Sesuk dina apa? Setu. Besok setu. Mas setu. Bar Jumat setu terus bar setu. Minggu. Bar nangis. Guyang guyu. Ora Mbak aku apa wi? Iya Mbak, apa kuwi jenenge? Bakno lara kuwi. Iya mesak. Lungguh lenggah tak paku we. Apa Lenggah manis. Piye Kat kabarmu? Hai. Baik ya. Anu apa kuwi jenenge? Ya arisan to. Iya. Kowe piye melok arisan apa piye? Lek melok arisan ya dilebokne grup engko. Nomormu handphone. Awal betok. Lah urung-urung kok baru mau betok. Bayare urung kok betok. Lah kowe iki kudu melok grup dhisik. Nomormu handphone diserahne nang Mbak Maulina, ya toh? Mlebu grup ben minggu arisane 50.000-an. Piye? Oleh 2 juta. Wi. Heeh. Kan ya lumayan. Ya? Lumayan. Lumayan kan ya lumayan toh. Piye Kat? Bayari 50.000. Ya seminggu pisan. Wong sitok. Ya omong Mas apa? Mas Sugeng, aku ditawani arisan Mbak Indah. Seminggu 50-an. Oleh 2 juta. Samarku engko dikeki 50.000 urung teko kene wis entek nang perapatan kono. Mbok nggo ujian jret ra karu-karuan. Iya. Lah ya kan genah ngono to.
Iki mau ya roh aku nang kene kat. Aduh. Kira-kira Mbak Indah nang kene. Oh, kowe kira-kira. Aku wis hafal montore. Wis apa ya? Wis langsung ninggok rene ya. Montore apa? Ireng. Oh, ya pinter ya Ya lah. Mbak coba teko Mbak Indah nang ngendi karo kae. Heeh. Ning Jakarta wis kurang. Kae dadi dadi bian dadi apa Bian. Dadi artis. Kae anu. Wong ngene nang Mbak Indah yo mang. Wis ngono. Lah bener. Aku gak sholat. Lah nyam. Anu men. Oh, men to ya jelas nek men. Kok padha iki mau kapan menmu? Anu wis pirang-pirang Ya berarti padha aku ya aniki mau. Aduh, kata bakal nulis buat. Ya tuku geptek bener iki kalah ora bale tuku wae. Ora bale nang gone Mbak Isul, ndek utang mbak aku. Ngene Pak Miranto 8.000 rung tak wae lah aku. Lah geptek lho, Mbak. Ora bale tuku geptek wah, akeh Mbak. 8.000. Tuh anu tangku ngene Pak Miranto 8.000 spend kok tak waeane. Ya engko tak kei sangu dienggo bayar utang ya. Ngene Mbak Isul 50, Mbak. Oke, lha utang wis 20.000. Saya tahu lah Mbak iki anu Mas Sugeng sauren kowe sik rung duwe dhuwit, Nduk. Ngapa kok tak wae ngene. Kowe ngene ra mesakne Mas Sugeng. Hah? Ya apa-apa diguwaki ya lho, Mbak. Lah ya wae aku tekokku kuwi malah aja malah merenges. Ora masakne Mas Sugeng. Kowe ninggali utang sakmono mendinane kaya ngono kuwi. Ya dane ning Sugeng bendina ya dicadong. Lho ngono kuwi. Anu kayak gimana wonge remeh, aku nang omah bingung. Terus Aku wis madang karo tuku sego tiwul. enak no? Nang kono santai. Wis mbok maem. Wis. Ya wis. Nanti. Buri ini 50.000. Iki anu lho, Mon. Dhek masak dhewe lho, Mon. Tenanan? Iya. Kepecel. Kulupanmu godhog dhewe? Iya, godhog dhewe, goreng tempe, gawe anu yes, pokoke Tambahnya gawe dikae apa Modalmu piro? Hah? modal Belanja. Tak dol 5.000. Oh, gak. Belonjomu entek piro? Ya mbah entek 12.000 pira. Kok murah men? Engkur kangkung karo togel. Iya. Lah, sambele? Sambele ndeplok dhewe. Kowe Lah aku dhewe? ditukokne Mbak Ayu ku lumpang, kambe anu, kambe ulek-ulek. Lah ulek-uleke dol rujak kapan kae. Lah ra enak to lah tak banting to anune. Apa jenenge? Lempare tak banting lah karo Mergo ra Sugeng, enak. ah. Ra Sing enak salah to. ki duduk lempar ya lho, sing Tak salah. banting lah karo Mbak Ayu ku lah lempare nang endi ni tak banting lah karo Mbak Ayu ku enak ki ya. anu Mbak ora enak rujake rujak petis sak kecil ku dodol ngono lah belajar lah kalau ora enak to karo Sugeng terus nesu ngamuk-ngamuk gak karepe wong-wong aja ritek mergane ora enak lah baru ngono to banting to kuwi anune lempare tak banting to baru tak banting kuwi terus ditukokne Mbak Ayu ku neh Terus dong gitu terus kok pecel. Lampuk terus karo lumpang kuwi. Itu kok ada Sampe lumpang. gawe sambel dhewe ya. Iya, gawe sambel sih. Piye carane sik? Heeh. Carane gawe Carane sambel. piye? Pertama, Dideplok bawang karo berambang karo kok berambang. Lombok karo bawang karo uyah. Terus kacange. kacange digoreng, digoreng digoreng. sik, heeh. Deplok lembut. Heeh. Dikai godhong jeruk. Ya pinter. Pinter. Terus dideplok neh tak lembute. Heeh. Terus engko bareng ngono dicor kuwi. Cara apa gawe banyu apa? Pan adem. Oh, banyu kudune banyu panas lho, Kak. Terus Terus diublek terus Sugeng kecuweren diomong ora keneng tuambahi banyune kecuweren. lha iki bakulan yo ngawur. Bener anu sambele sik akeh ya, Mbak. Oh, saupil, sak dulit. Lah ya kuwi jenenge Lah, nyapa? bakule yo. Merikane sama lek entek sambele. Lah mlecing kok bakule terus Lah karo Sugeng kowe sambel apa nih iki? gek lawe. Lawe anu anu apa ya? Tempe goreng. Tempe. Sing goreng ya apa ya? Heeh. Kulupane. Kulupane kangkung ambek Oke. tuki. Terus mbok Karo gawe terancam, tak lek terancam. kerancaman. Iya. Terus mbok bungkusnya nggawe godhong apa kertas? Kertas makan. Kowe pinter lho. Lah dek ben aku dodol sego tahu. Yo, piye iki sego tahu mbasane ra enak dinuku to.One tahu pangan dhewe. Tak didol. Ya alah kakak nasibmu. Walah. Gek kowe iki lek dodolan ki nang jero omah lha sapa sing eroh lek wis dodol nang jero omah.
Ya omongnya anu penere bungkus ana wae dolen ning ratananan ya mlaku nyerok kono. Ketok aku wediku ya. Bar kowe dodol dituku wong-wonge terus kelenger. Malah wis sesuk dodolan neh ora enek sing nuku. Lah wong masakmu ngawur lho, Kat. Malah kuwi lho